Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu ki pendekar semongko ape ngetokno jurus ki nglawan panco karo nyong iki. Oke. Saksikan lur, panco ya karo aku lur. Oke. Siap. Oke lur, lawan tenagane semongko kuat ndi yo. Oke, saksikan lur. Penelusuran pendekar semongko ki, panco siji, loro telu. Iya, ih pancen tenagane kuat lho nggih. Pancen pendekar. Semoga kowe tenaga dalamnya kuat, teman. Ora sih. Lek. Terus. Ini tenagane kuat, teman gue ya. Aduh, acib, lagi apa gue? Acib, terus. Yo yo lah. Aku lagi apa man? No. Kini nangkep nih nang Rossi kok. Asyik, bismillah. Sorry. Ngene uji ilmu nekowe kok. Ya ilmu tenaga semongko kan super. Oke. Assalamualaikum. Ya wis ge. Oke, gampang komaning wis. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.